Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa batil kiram wa jamil anbiya wal mursalin wal awliya wal salihin wa sahabati wa tabi'in wal malaikatul muqarrabin summa sultan awliya syaikhul qadiran radhiyallahu anhum ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa sunnah syekhina jamil muslimin sulmata ina makan wa masarikal ardi ila maghrib ya bari wa bukhriha wa khususan la mu'alifat al-kitab wa jami' man jazani lan muntaha wa khususan la jami' muassis fakhrul ulum wa usulihim wa furuhim wa khususan la bahasa masyari wa bahasullah masyikhan basman wa bayham basuan wa mayai khalil bangkalan wa usulihim wa furuhim wa jami' ulama'ina fi hadal qaryah wa usulihim wa furuhim wa khususan la jami' man hadara fi hadal majlis wa usulihim wa furu'ihim sayyudillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 7 paling bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fis shadaqati. Ai hadza faslun utawi iki ku fasal nerangaken fis shadaqati ing dalem sedekah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali he Ali, inna awliya'a setuhune para inna awliya Allah Ta'ala setuhune para waline Allah Ta'ala iku lam yanalu orang merkoleh sapa wali sa'ata rahmatillahi ing jembare rahmati Allah waridwani lan ridhone Gusti Allah bikasratil ibadati sebab akeh ibadah. Walakin lamun tetapine nalu bakal merkoleh sapa wali ha ing ridwani sa'atar rahmah bisa khawatin nafsi sebab lomani ati wal istihanati lan nganggep ino bidunya kelawan dunya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan bahwa inna awliya Allah Ta'ala lam yanalu sa'ata rahmatillah wa ridwani bikasratil ibadah. Nek walinya Allah itu, wali itu siapa sih? Wali itu orang yang menjadi kekasihnya Allah, jenenge wali. Dan siapapun orangnya sing jenenge wong mukmin iman ning Allah Ta'ala, maka mereka punya kesempatan untuk menjadi wali-walinya Allah. Jadi sampean gak usah minder. Masa sampean semua dari ruwet-ruwet ngene iki ya iso dadi waline Allah. Lho iya tenan. Dadi waline Allah. Kalau Mbah Hasyim Asy'ari itu Mbah Hasyim Asy'ari ning kitabe Mbah tak tengeri wis. Kitabe Ad-Durarul Muntasirati fil Masail Tis'ah Asyara. Kitabe Mbah Hasyim Asy'ari. Niki wali niku ana loro. Siji dadi wali sebab ngreksa perkara kang haram. Nomor loro dadi wali sing nepung ibadahe lan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di nek ittaqullaha haqqa tuqatih dawuh Mbah Hasyim
Allah Ta'ala niku dawuh wonten Al-Qur'an, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun walladzina amanu yattaqun. Nek dawuhe Mbah Hasim, jadi wong niku bakal dadi kekasih Allah nek siji wong niku ngedoi maksiat ning Allah Subhanahu wa taala. Ngedoi maksiat dunya, maksiat akhirat, maksiat dunya. Wong niki ngedoi maksiat, maka mereka akan punya kesempatan untuk menjadi walinya Allah. Tapi yo ojo terus, monggo Mas, waalaikumsalam. Ngedoi maksiat ini artinya bahwa ibadahnya yo pancet. Ibadah wajib dilakoni, masa ibadah sunnah arang. Tapi ngedoi maksiat Allah. Lah sing gare kali ibadahnya kula kali sampean ini gak pedot. Ya 5 waktu sembahyang. Tapi maksiat tetap STMJ. Sholat terus maksiat jalan. Nah ini sing gare ya. Dong aku ambek sama nih ketok wong ayu ngene ya ora iso kedhip. Hah? Lah iya mlomo. Soalnya bojone gak patek. Nah, coba bojo sampean ayu-ayu lan wong ayu di jopo lah biasa ae. Oh bojoku luwih ayu kok. Masalahe kula ambek sampean ini gak angel dadi waline Allah sebab aku ambek sampean iki masih senang melakukan maksiat kepada Allah. Ya sholat ya jalan, tapi maksiat ya jalan. Sembah sholat terus maksiat jalan. Ini yang menyebabkan rahmatnya Allah itu jauh dari kita. Sajane gak kudu sampean ahli sholat pemika. Cukup sampean sholat fardu sampean lakoni. Ngedoi maksiat. Jadi wali Allah. Enek wong dadi wali haji. Wong itu dadi wali haji. Jadi wali haji itu sebab apa? Sebab loman kayak dawuh Kanjeng Nabi, lomane ati. Wali haji ini seorang sol sepatu, tukang jahit sepatu. Lah sik lumayan sampean. Duwe toko fotokopi. Sik lumayan. Iki ndak. Dia pinggir dalan kerjane ngesol sepatu. Kayak wong nek ngarepe masjid Sengkaling ana atau sol sepatu. Wong wis almarhum. Ya. Iku ternyata walinya Allah. Ketika haji baru ngono ngelumpukno dhuwit bertahun-tahun krana pengin lunga haji. Terus suatu saat bojone iki ngidam kepingin mangan sate. Kalau sampean pingin mangan sate karena perapatan ketemu sate ayam. Akhirnya budal golek sate, tuku sate gak nemu, mambu wong bakar daging wedhus. Wah iki hati diparani. Ternyata sing bakar sate itu seorang perempuan yang ditungguin anak-anaknya di belakang. Anaknya ada bakar daging wedhus. Kemudian sang laki-laki ini bertanya, "Bu, sama tak tukune?" Wah, mboten angsal, Pak. Niki nek kanggo kula halal, kanggo sampean haram. Lho kok aneh? Jane nek halal kanggo sampean ya halal kanggo aku. Mboten, iki halal kanggo kula, haram kanggo sampean.
Kok saged ngoten? Sebab daging sing kula bakar niki ini adalah dagingnya apa batang? Apa? Dan batangnya apa? Bangkai. Batangnya wedhus. Niki nek kula halal, nek sampean haram. Kok saged ngoten nggih? Sebab kula niki mboten gadah napa-napa sing mboten sing saged kula tedhok kecuali bangkai ini. Lah anak kula kluweh. Niki nek mboten mangan bangkai niki kan kula mati, anak kula mati. Halal kanggo kula, tapi haram kanggo sampean. Akhirnya yang jalan niki oh ngoten, nggih pun nek ngoten ngeten pun niki kula gadah yatra sampean kula mboten sida lunga haji sakjane dhuwit niki ngoten kaji kula gawe lunga haji niki yatrane sampean damel. Dikekno kabeh. Disedekahno ning wong fakir. Akhirnya mulai, begitu mulai ditakoki bojone, lho Pak, endi satene? Kan untuk sate ta. Gak sida tuku sate, Dik. Lah terus duwike sing kate tak ge tuku sate, gelem mau haji tak kekno wong fakir, diceritakno. Lah akhirnya sak pancen niku wonten tiyang sing diutus kali Kanjeng Nabi. Golek ana tukang sol sepatu ning kono. Iku ngono sing dadekno haji tahun ini diterima kabeh oleh Allah. Digoleki tukang tol sepatu. Terus njaluk donga. Goleki ketemu tukang tol sepatu. Terus njaluk donga. Kula niki diperintah dikon goleki sampean. Dikon njaluk donga. Lho kula pekerjaan kula nggih sol sepatu ini. Ibadah kok biasa. Ya kok ibadah sampean padha ae. Sama diamal apa maneh? Betul kan? Cuman kula niki duwe cita-cita lunga haji. Sing duwe niku akhire mboten sida kula lunga haji sebab tak sedekah. Gini ku sing nyebabno sampean dadi wali haji. Jadi jek kuwatir, sampean duwe akeh marono wong bodoh sampean kekno sampean gak lunga haji, wali haji sampean. Tapi sing ikhlas. Sing ikhlas. Jadi dia diwali haji. Sebab lomane ati wong iku dadi waline Allah. Tandane wong sing apa jenenge? Koribun parek cedekne korib. Koribun minal jannah, ba'idun minan nar. Ba'idun minal jannah, koribun minan iku kuwale. Wong sing cedhek mbek swarga niku wong sing loman. Wong sing loman adoh teko neraka. Qaribun minal jannah, ba'idun minan nah. Lah wong sing medhit adoh teko swarga, cedhek teko neraka. Tur wong medhit niku ki adoh teko menungso. Ayo coba sampean medhit to. Lah sampean bakal adoh teko menungso, tidak imok sebab sama medit. Nah, sehingga kriteria seorang wali ini gak hanya kriteria bahwa dia adalah ahli ibadah, tapi dia harus punya jiwa yang apa, loman. Loman itu bahasanya pemurah, pemberi, pemurah, murah hatinya, dermawan, karena jenenge wawan. Ya, itu syaratnya. Jadi nek kriteria, jadi cara umpamane sampean delok wong iki kira-kira dadi waline Allah apa ora, delokane medhit apa? Gak. Lah wong iki medhit wis jelas gak waline Allah. Ndak ono ceritane wali-walinya Allah itu kemudian orangnya bakhil itu nggak ada. Sing jelas itu wong mesti loman. Nah, sehingga kriteria Rasulullah, orang yang menjadi walinya Allah, yang akan senantiasa sa'ata rahmatillah, yanalu sa'ata rahmatillah, selalu mendapatkan kejembaran rahmati Allah, bahwa mereka yang punya sakhawatin nafsi wal istihanah,
bid dunya. Siji atine dadi atine wong lomen. Yang kedua nganggep bahwa dunia ini bukan satu-satunya hal yang harus diraih. Gak dunia tok sing kudu diraih nih. Dunia itu nomor sekian. Akhirat yang paling utama. Ya walaupun dunia itu sebagai alat untuk menuju kebahagiaan akhirat, tapi bukan dunia yang menjadi target utama kita. Ya coba zaman dalam satu hari ini, kira target sampean apa? Lek gak iso sembayang terawih ora susah, tapi gak nyambut gawe susah. Nah ini kan kebalik, kan ini sama gak jadi wali, wangel sama jadi wali. Sama mbak aku ini model irung-irung. Wali murid mesti, wali mesti. Hingga nek kepingin jadi wali Allah, mereka yang mendapatkan kejembaran rahmatnya Allah itu ya bagi mereka yang hatinya pemurah, kemudian tidak menganggap dunia ini sebagai target utama. Ada sifat zuhud di dalam hatinya. Nah, wong zuhud itu kudu terus wong sing ngedoi dunya kudu. Orang yang zuhud itu artinya bahwa tidak menganggap dunia itu sesuatu yang paling penting. Jadi cara umpamanya aku mbek sampean iki kelangan gak susah. Kadang-kadang aku mbek sampean iki guru oleh ae susah. Kelangan tambah guru oleh itu lebih susah. Kelangan tambah susah. Lah wong guru oleh kok susah. Ya apa ngene? Cek guru duwe duit. Ngene kok susah. Wong guru kok mendahe lek kelangan. Kelangan duit, durung oleh wis susah. Kelangan tambah susah. Ya wis gak dadi waline Allah sampean. Gak dadi kekasih Allah. Sedangkan orang yang senantiasa mendapatkan rahmatnya Allah, itu mereka yang akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhiratnya. Karena rahmatnya Allah itu paling utama. Cara target kalau kali zaman itu ridho kamat lubi. Ya, ridho ini Allah sing digolek. Bukan ridhoku. Ridho ini sampean bukan. Ridho kan Allah. Jadi nek Gusti Allah sudah merasa senang, Allah Ta'ala itu senang dengan diri kita, maka rahmatnya Allah akan senantiasa dicurahkan kepada kita. Cuman gak usah repot-repot nek inna auliya Allahi la khaufun alaihim ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nek wong dadi waline Allah ini tidak ada rasa takut, tidak ada rasa susah. Siapa wali-wali Allah itu? Amanu wa kanu yattaqun. Orang yang iman dan orang yang takwa kepada Allah. Wis tak dijamin wong iku nek dadi kekasihnya Allah, mereka tidak akan merasa susah, tidak akan merasa khawatir. Tapi gak ngentengno lho, gak susah, gak khawatir, tapi gak ngentengno. Kalau sementara hati kita itu masih terasa ada kekhawatiran, isi ono rasa susah, ya itu sebenarnya kita masih di level bawah. Gurung levelnya aulia, gurung levelnya para wali. Dua ilmu dari wali kudu ikhlas. Yo ikhlas itu paling gampang. Wong loman itu gampang. Sing angel iku medhit. Aja diwali, medhit iku gampang. Loman iku angel, sebab wong loman nunggu soge. Ora. Wong loman iku gak nunggu soge. Nek wong medhit iku nunggu soge. Sebab nek wong melarat kok medhit, ya wis maklum, pancene kan sedikekno. Lah diarani medhit iku sebab soge. Sampeyan pamane isih melarat, ana dulure teko nang omah sampean, ana jeruk 5 digawakno 5. Ana gedang 2 cengkeh digawakno 2 cengkeh. Sebab sing melarat. Tapi nek wis oke, di motor 5 digawakno kira-kira 1. Ya gak. Sepeda motor 3 ya gak digawakno ya.
Jadi wong jajane medhit iku ngenteni sugih. Lek wong loman gak ngenteni sugih. Wong loman itu tidak ada ukuran kapasitas pemberian itu kudu maksimal seberapa, minimal berapa, tidak ada. Sehingga ketika sampean ingin menjadi orang yang sakhok, loman, ya apapun yang sampean miliki, berapapun jumlahnya yang sampean miliki, ketika ada orang yang membutuhkan maka berikan sebagai bantuan. Kan gak kudu akeh wong loman. Makanya penting sekali ketika orang itu punya hati yang sakhok. Duwe hati sing loman itu penting. Kenapa begitu kaya? Karena orang itu akan menampakkan pemberian rahmatnya Allah ketika dia bisa berbagi sesuatu kepada orang lain. Sama nek gak gelem ngekei wong itu kan seakan-akan sampean merasa tidak punya. Iya kan? Karena sampean ngerasa kurang, akhirnya sampean gak gelem ngekei, gak gelem sedekah. Tapi lek sampean ngerasa lebih, sampean malah pingin sedekah. Sedang perasaan sampean yang merasa diri sampean kurang itulah yang kemudian membuat sampean jadi kurang betul. Bi Allah Ta'ala anam indadoni abdi bi. Jadi Allah Ta'ala dituruti ya, kon ngerasa kurang tak kayak kurang tenan. Lah lek kon ngerasa lebih ya tak kayak lebih tenan. Nah sampean milih ndi? Milih kurang atau milih lebih? Ya ngerasa lebih kan begitu. Ngerasa ning ati sampean bahwa sampean itu orang yang diberi kelebihan oleh Allah. Sehingga ketika sampean mengeluarkan sesuatu untuk orang lain, tidak akan terasa berat di dalam hati. Aduh, aku lebih kok. Kata sampean duit 100.000 tok duit sampean. Ana wong butuh sampean kei 50.000, sampean ndak khawatir. Wong aku 100.000 iki lebih. Wong aku sedina mangan iki ya cukup 20. Tak kekno 50.000, berarti sisa 30.000 mata saya mangan, 20.000, berarti meneh sik ono. Lah meneh dikai maneh mbek Allah Taala. Wong aku gak kurang. Sehingga orang yang oleh Allah Taala kemudian dikai kurang itu ya karena dia merasa kurang. Saman duit-duit sak miliar. Kalau saman merasa kurang, sak miliar itu sama nanggap pakai apa ini? Iki wong nyatane sik kurang. Tapi sama dia duit 50.000. Nek sampean wis ngrasa lebih, 50.000 ini sampean anggap banyak banget. 50.000. Wong sampean wis gak butuh maneh. Butuhe mek 5.000, duwike sampean 50. Berarti lah lebih. Sampean duit-duit sak miliar, tapi sampean ngrasa kurang. Berarti padha wong miskin. Sehingga duit sak miliar, kalau kemudian sama tidak merasa lebih, mempunyai uang 1 miliar, maka sampean akan tercegah untuk bersedekah. Jadi medhit. Nek wong melarat, apa nak sing milano wong melarat medhit? Wong anjen kalau sedekahno. Makanya wong medhit itu ngenteni sugih. Nek wong sugih iso darani medhit. Lah wong melarat iso darani loman. Krono apa? Ya krono sak duwene dikekno ku woman. Masya gak duwe ngono ya sik seneng ae ngekeki. Mbah sing ngekekno iku mbah apa tetep dikekno. Yo aja. Jadi loman itu makanya wali-wali Allah itu tandanya loman. Karena loman itu kemudahan hati untuk mau berbagi. Makanya Islam itu nuntune wong itu dipelajari, dipaksa oleh Allah. Zakat itu kan dipaksa. Zakat mal, zakat fitrah, zakat ijarah, itu kan dipaksa oleh Allah Ta'ala supaya dia terbiasa untuk memberi. Nadar itu mulai aku lulus tak nyumbang masjid, ini dipaksa. Nadar itu nadar. Nah, dikai lulus Allah Ta'ala, jadi dipaksa kon sedekah. Maka sesungguhnya bersedekah itu adalah melapangkan hati. Wong lek sedekah itu merasa dirinya lebih. Jadi wong ngrasa awake lebih.
kurang. Wong gak ngerasa kurang itu kan tenang. Sehingga sedekah itu akan memberikan ketenangan. Di lain pihak, sedekah itu menjauhkan bala. Duwis atine tenang, balake adoh. Lho makanya tidak ada jeleknya orang sedekah itu. Makanya wali-wali zaman nek delok filme sapa jenenge? Sunan Bonang sama Sunan Kalijaga itu ya. Kan tongkat ana emase dijaluk Sunan Kalijaga, gak usah iki titik kok. Sunan Bonang duduno kolang kaling dadi emas, dirontokno kabeh emase. Pen dhewe, pen kabeh. Mbon Sunan Bonang gak gelem. Lho cara aku ambek sampean dadi emas, lho pek dhewe. Rambutan nek kalau dipek sapa-sapa, dipek dhewe. Apa maneh kolang kaling dadi emas. Lombok ae dipageri. Cekak dipek sapa-sapa misalnya. Ya itu kan ya segala sesuatu yang kemudian kita memudahkan orang lain, maka sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberikan kemudahan kepada kita. Ketika sampean mempersulit orang lain, maka sesungguhnya Allah Ta'ala akan mempersulit sampean. Nek sampean loman, ya sampean dilomani wong. Lek sampean api, sampean diapi wong. Tapi ya sampean kudu belajar bahwa loman sampean itu tujuannya bukan supaya sampean dilomani wong. Api sampean bukan karena sampean supaya diapi wong. Lakonan loman karena perintah Allah, sampean api karena perintah Allah. Sehingga melakukan segala sesuatu tidak untuk sesuatu yang kita dapatkan, tapi melakukan sesuatu adalah atas nama perintah Allah. Lomano karena iya itu wong loman itu kan karena merasa bahwa ada orang lain yang kekurangan. Nah, merasa orang lain itu melihat orang lain kekurangan itu kan berarti seakan. Kemudian jangan pernah sampai merasa bahwa golek aku seakan wong iki aku diseakan wong. Lho ngono jangan. Usahakan jangan. Jadi belajar seakan nang wong, masih aku gak diseakan wong gak apa-apa. Sing penting aku iso seakan ning wong. Sing penting aku iso memberikan kepada orang lain, walaupun orang tidak memberi kepada saya. Karena tujuan saya bukan diberi orang lain, tapi dikei Gusti Allah. Ridhone Gusti Allah, swargane Allah. Yang dikasihkan orang itu dikasihkan lagi kepada orang lain karena seakan ya tidak apa-apa asalkan sampai ikhlas memberinya. Sampeyan dikai wong, sampeyan kena nang wong, ya padha karo sampeyan dikai dhuwit mbek Allah Taala, sampeyan kena wong, nah ya sama aja. Karena sampeyan melihat potensi orang lain ini untuk diberi. Tapi jangan pernah berharap bahwa pemberian sampean ini akan dibalas pemberian. Jadi nek ngekei itu ya murni karena Gusti Allah. Kok mbek Allah Taala dibalas apa terserah Allah, bukan sampean yang menentukan. Nah, itu namanya loman itu ya begitu. Nek sampean memberi karena pingin diberi, itu berarti riya. Tapi kemudian ketika dalam hati sampean itu ada sesuatu yang mencegah karena ketakutan sampean dipuji oleh orang lain, ya terus jangan berhenti amal itu. Wah, aku kate ngekei wong, lek karo wongku dilem. Wis kasih tau ngekei aku. Ya leren kasih tau ngekei sampean akhirnya. Akhirnya sampean kasih tau apa? Sak temen iku suarane setan. Suara setan itu nih, Budi. Awakmu ojo loman-loman. Lek loman-loman kon mudah dilemu wong, lek wis dilemu wong kon kok malah gak ikhlas. Itu suarane setan. Setan sing nggodha kita supaya kita takut kepada ketidakikhlasan. Dan sesungguhnya ketika sampean mengatakan aku ikhlas lho iki ya. Karena takut diarani gak ikhlas, itu sebenarnya sudah ndak ikhlas. Saya ngomong ini, aku ikhlas lho ya, ikhlas dulu kayak sampean ya. Sesungguhnya kan dalam hati sampean, kenapa sampean bilang aku ikhlas? Supaya sampean gak diarani
riak kan gitu. Akhirnya sama sampaikan, aku ikhlas loh ya. Gitu. Sesungguhnya sama ngomong aku ikhlas loh ya. Itu sesungguhnya sama sudah tidak ikhlas. Karena pingin diarani ikhlas gitu loh. Yus kayak ono ae. Kayak iya terus nyo kayak sampean. Ngoten suwun wis sami-sami. Ngono ae. Cuma didungo, sudah selesai. Sehingga itulah namanya hati yang sakho. Rahmatnya Allah itu diberikan kepada orang yang punya hati sakho, ikhlas, loman. Dan dia menganggap bahwa segala sesuatu yang ada di dunia ini tidak lebih penting daripada Allah. Tidak lebih penting daripada sesuatu yang diperintahkan Allah. Ya belajar titik-titik, utuh. Dan harus dipaksa. Harus dipaksa. Coba lah, sampean mikir ya, sampean nang masjid. Sampean nang masjid ngekek nglebokno dhuwit 50.000 ning kotak masjid. Kira-kira sing sampean lebokno ning kotak mbek sing karen di omah ken ndi? Nek di omah kan 50.000 lho, butuh 2.000, 50.000. Sampean deleh dhuwit 50.000 nang masjid plung. Sama netung 50.000 sing sampean deleh ning masjid, ambek sing karen sing sampean duwe di omah kan ndi? Akeh ana sing omah. Kenapa kemudian sampean deleh dhuwit 50.000 itu kuwatir melarat? 50.000 tok lho. Sing di omah sik ono 950.000. Lah akeh sing omah. Kenapa kemudian 50.000 dadi sama roti karek 2.000? Dioroti karek 1.000. Iya, 50.000 dioroti karek 5.000. Koyok-koyok lek sampean ngekek dhuwit 50.000 ning masjid, sampean dadi melarat. Kebutuhannya sampean tidak tercukupi. Padahal sisane sik luwe. Lho, masalah itu sampean delok akeh mleboknone, tapi sampean gak mikir sisae, ngono lho. Sing gak remet kan di situ. Coba sampean duit-duit 50.000. Sampean butuh rokok. Regane rokok 20.000. Eman tak gak tuku rokok, Bro? Gak eman kan? Padahal sisane karek separuh. Sedangkan sampean duit 1 juta, sampean sedekahno 50.000, sisane sik 95%. Lho iku luwih eman. Padahal sisane sik luwih akeh. Tanggane sampean butuh mangan. Ngekei beras 1 kilo. Di omah sampean jek sisa 5 kilo. Lho eman. Padahal sisane sik luwih akeh. Dadi eman. Apa kok aku bersama ini dadi eman? Sebab gak mikir sing sisa iki sik luwih akeh. Padahal wong susah kelangan. Sampeyan kelangan susah. Sampeyan gak mikir sing gak ilang sik luwih akeh. Iya kan? Sampeyan susah sebab apa? Sebab sampeyan itu mikir sing ilang akeh. Tapi gak mikir nek sing karen sik luwih. Kan begitu. Sampeyan kelangan duit 1.000. Dikesak sampean duit cek 100.000. Kira-kira getun apa gak? Gak getun. Coba sampean kelangan 1.000, sampean gak mikir sing ning kesak sampean cek 100.000. Sampean getun. Nah, orang bersedekah itu kudu belajar ngono. Belajar krana rahmati Allah cek sagono. Sedangkan yang sama sedekahkan itu baru kaki gunung gak sampai. Tapi rahmati Allah sagono. Maka setiap sedekah sampean selalu akan mengingat bahwa rahmatnya Allah akan diberikan kepada orang yang mau bersedekah. Makanya nek begitu belajar loman gitu, ibadah oke, loman oke, insya Allah jadi waline Allah. Dan walinya Allah itu dijamin bahwa mereka tidak akan merasakan kekurangan, tidak akan merasa ketakutan, tidak akan merasa khawatir. Ya Ali, wahai Ali, asakiyu utawi wong kang loman, kata Rasulullah, qaribun iku cedhek minallah saking Gusti Allah. Qaribun tur cedhek min rahmati saking rahmati Allah. Baidun tur adoh min azabi saking siksane Allah.
Wal bakhilu lan wong kang medhit. Ba'idun iku adoh minallahi saking Allah. Ba'idun tur adoh min rahmati saking rahmati Allah. Qaribun tur cedhek min azabi saking siksane Allah. Kanjeng Nabi dawuh, Ali wong sing loman iku cedhek maring Allah, cedhek maring rahmati Allah. Wong sing medhit cedhek maring adoh maring Allah, adoh maring rahmati Gusti Allah. Cedhek maring azabe Gusti Allah. Wong sing loman cedhek maring Allah, cedhek wong loman iki padha cedhek mek juragan. Dadi wong nek gelem loman cedhek mek Allah itu seperti orang yang lebih dekat dengan juragan. Wong nek cedhek mek juragan iku penak. Cedhek mek juragan krana loman, maka apapun yang menjadi kekurangan kebutuhan sampean dicukupi juragan. Soalnya juragan roh lek sampean loman sama napi. Nek wong iku elek, maka orang itu akan jauh dari Allah. Termasuk perilaku buruk itu adalah bakhil, medit. Oke lah, orang medit itu mungkin duit isi akeh sebab medit duit akeh. Tapi akeh duit itu tidak akan menjamin kebahagiaannya. Kenapa? Karena dia merasa kurang. Maka ketika dia merasa kurang, dia sayang-sayang eman-eman nek kemudian hartanya ini diberikan orang lain. Biyen abah itu pernah cerita, duwe kanca wong pujon. Sawah ombo. Tapi begitu panen, digawe urip sampai panen berikutnya enggak cukup. Digawe nandur maneh wis gak cukup. Ternyata kenapa begitu? Karena dia tidak pernah zakat. Oleh panen ini gak tahu dizakati. Sehingga untuk hidupnya dari panen pari itu 3 bulan ya. 3 bulan mana? 3 bulan. 3 urip toko panen nang panen maneh iki gak cukup. Padahal sawah ombo. Digawe tandur maneh ya gak cukup. Selalu kurang. Begitu kemudian karo apa dikongkon zakat. Dia mau zakat. Begitu zakat pertama oleh panen dizakati. Sing dilong digawe zakat, digawe urip sampai panen berikutnya sudah lebih-lebih. Kena digawe ini gawe nandur maneh. Jadi wis lebih dia pun bisa gawe ini gawe tandur. Sebab apa? Sebab belum zakat. Padahal oleh yang podo ketika zakat, ketika tidak zakat. Tapi kenapa ketika dia tidak zakat, maka hasilnya tidak cukup untuk dipergunakan hidup selama nunggu panen berikutnya. Ya sebab medit itu tadi. Tapi Allah enggak. Allah itu dijamin oleh Allah. Karena cedek be Allah, cedek rahmati Allah. Turun dunia. Ning akhirat cedek ning swarga. Nah medit iku adoh ning rahmati Allah, adoh ning Allah, adoh ning swargane Allah, cedhek ning nerakane Gusti Allah, azab Allah. Makane wong medhit itu panggonane neraka. Lah wong loman panggonane swarga. Maka orang yang loman itu tidak ada jeleknya, mesti wong apik. Zaman gak on delok wong ya apa modele, tapi lek wong loman ku mesti apik. Wonge ngapi. Hablum minanasi ya. Masalah hablum minallah kan urusannya dewe-dewe. Tapi hubungan manusia dengan manusia jelas orang ini adalah orang baik. Kenapa? Dia peduli dengan orang lain. Peduli mbek wong liya. Sing darane wong apik iku nek wong gelem peduli dengan urusan orang lain, peduli, ngewangi maksudnya. Gak ikut campur ya, ngewangi. Nah, orang yang
dianggap hablum minannasnya itu buruk adalah ketika orang itu termasuk golongan orang yang tidak mau peduli dengan kesusahan orang lain. Masya Allah ahli ibadah. Makanya tidak jamin orang ahli ibadah itu kemudian jadi walinya Allah itu tidak jamin. Kalau kemudian dia tidak punya hati yang baik kepada orang lain. Dan tidak jamin pula sing darani wong terus ibadah biasa-biasa, model biasa-biasa tapi wongnya apik ning wong liya. Itu juga kemudian tidak jamin wong iki gak ahli swarga, itu gak jamin. Bisa jadi dia termasuk ahli surga. Karena apa? Karena atine apik. Tapi gak terus wis penting aku apik mbek wong, masalah ibadah makari-kari. Itu rusak. Awwalu ma yuhasabu yaumil qiyamah shalah. Ibadah sik nang Allah Taala. Tapi kemudian ibadah itu tidak menyebabkan dirinya menjadi orang yang bakhil, benar? Jadi ibadah itu menjadi tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang sholat itu menjauhkan, mencegah dirinya untuk melakukan sesuatu yang buruk dan ingkar kepada Allah. Sehingga mesti nih orang yang melaksanakan ibadah kepada Allah, wong sing gelem sembahyang, itu mestinya jadi loman. Ibadah, ahli ibadah, kata itu pedit. Iku kudu salah ibadahnya, salah wonge. Kira-kira ibadahnya gak benar. Mestinya wong iki nek nggawa motor ya gak kudanan. Lagi nggawa motor kok kudanan, kira-kira cendelone gak ditutup. Kali itu, kudu salah motornya motor kok cendelone kok. Ya, berarti kan salah wong. Nah, begitu pula dengan kita. Sama ini pun nek wis termasuk orang-orang yang ahli ibadah, maka mestinya kita ini termasuk golongan wong sing murah hati bener. Apik atine ning wong liya. Jangan jadikan nyaman itu kemudian orang sholat tapi akhirnya tetap elek ning wong liya. Yo, akhirnya gak aku kabeh. Nah, jauh daripada Rasulullah.